Ayo ya. Mergo sunat ki wis ngarani SUNAT. Apa arti SUNAT? Suci untuk kaum laki-laki. Untuk laki-laki itu suci. Nantinya akan suci untuk laki-laki. Akan suci untuk laki-laki. Tetap suci untuk laki-laki. Kalau masaku amin suci. Ya apalagi yo tok lho Mas. Yang lain toh. Yang lain kok. Ya muga-muga iso anu dadi wong sing sukses. Amin. Ngungkuli bapake. Iso ngungkuli bapake. Taruna ngungkuli bapak. Taruna ngungkuli bapak iso dadi wong kondang. Wong dhuwur. Wong dhuwur. Menek apa, Nduk? Menek tower. Ya ngono cepet ngono karepku. Iya iya. Awakmu ya tau sunat. Lho piye to? Lah aku dhisik ki anu ngono kuwi lho. Sunat. Bagian ngethoki ngono kuwi dhisik. Tapi sunat. Aku. Sunat ora? Ya sempat sunat Mas dhisik. Sunat kok